Jualan suruh katanya. Jadi ini undang Mbak Cida ini sudah 7 juta ya Pak. Ya pun serah ngatur. Ya. Nek besok undang mana kan ora semono jan ya. Nggih, boten semono. Nggih, boten semono ya paling 10 tahun. Lah kok ora semono nggih. Ganti tahun pisan. Boten yang jelas ngaten nggih. Iki pun dadi sedulur kali Mas Agus. Duluran kali jenengan niku saestu itu. Nggih. Lahir batin. Niku bagi kula niku seduluran niku kadang-kadang orang mikir duit. Orang mikir duit itu nama. Lah nek Bu Cipi lagi ngaten Bu nggih. Sedulur kali duit milih pundi Bu? nggih milih duit. Nggih boten kados niku Bapak Panitia kali Pak Kades. Tahun depan pada nanggap kula malih. Kali Mas Adit, kok Mas Adit ajeng bayaran pinten monggo. Kali Pak Bawur iki bayar monggo kula mboten usah dibayar. Tepuk tangan ya Bu Cipi luar biasa pokoke. Pokoknya jangan ngundang kula, Pak Kades ngundang kula tahun nginjang. Mboten usah bayar apa maninggo 1000 perak 1.000 mboten usah. Maaf kula nggih ajeng gawe dhewek, ini nggih kula gawe dhewek. Pokoke kula ora njaluk bayaran tahun depan. Setuju? Setuju. Disekseni kanca-kanca bola iki pokoke. Kali Bapak penonton ibu-ibu barang saksine Pak Kades. Mboten nyuwun bayaran. Nggih mboten nyuwun bayaran tahun depan. Tapi ada syaratnya, Pak. Syaratnya apa? Jenengan nanggap kula ping 50 mau gratis. Ya pada baik bayaran. Lagi matur nuwun, jan luar biasa. Pak ora badannya karena uripun, Pak. Kok anu niki Bapak saking Klaten biasanya ya. Oh, nggih. Pak ora mboten saya hanya mendoakan mudah-mudahan Pak Haji tetap jalan terus. Amin. Nggih. Juga panjang umur. Amin. Juga panjang umur. Nanti diberi kesehatan. Mudah-mudahan tahun depan kita bisa minta lagi. Amin. Amin. Saya kira itu yang bisa kita sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mboten kersakaken nyeker, Pak. Mongko nek pun teng dhuwur panggung niku hukume kalih. Nembang napa nyawer niku, Pak. Pripun niku Cobi? Badhe milih napa ajeng joget apa nyuwun lagu napa nembang dhewek apa nyawer. Wah. Oh, siap. Matur nuwun, matur nuwun. Anu niki gelombang Pak kita terus penggali. Nggih. Terus oh gini terus. Matur nuwun. Matur nggih Pak Kades. Luar biasa nggih, matur nuwun, Pak. Biasa. Lagune napa Pak Kades? Napa? Nggih. Oh terserah. Kalau ora wonten pamundhutan lagu menika kangen ning ati teng mriki waje Mas Bawon. Oh nggih. Oh nggih. Dasaripun menika spesial dilebak barang. Kula mbeto presiden saking Wonogiri, Mas. Wow, tebih sanget Mas. Dipun atur jumeneng wonten panggung nggih. Oh sakit. Sepot to. Aku mau tamasya berkeliling. Halo Mbak Wulan. Selamat malam Ibu Cida yang cantik. Iya, selamat malam juga. Selamat malam Om Bawon. Iya, selamat malam juga, Mbak. Kamu cantik banget ya. Terima kasih. Iya. Lah niki anggar nawang Mbak Wulan. Nggih. Nawang Cibran niku berbeda. Bentenipun pripun Mas Bawon? Coba. Anggar Mbak Wulan. Iya. Anggar Mbak Wulan itu benar-benar utuh. Wanita yang cantik. Wanita. Kalau Ciblek itu baru separuh. Baru separuh. Tapi tenang saja ya Mbak Wulan. Iya. Aku cinta padamu. Kamu cinta enggak? Enggak. Enggak. Cinta sendirian kok.
Wong ngerti sino ya kayak gue. Udah sih bulan gue jadi bojomu Wor. Lah ya omahe rusak. Lo kenapa bisa? Lah cek kok ge ngomong. Itu sebabnya. Lah wong bojone ayu banget. Sing mana? Lah nang kayak gue serabi mentah. Orang kayak serabi mentah lah. Apa? Jenengan senang Mbak Bulan? Ya pasti dong. Senang. Cinta. Takut. Takut juga takut. Karena saya kan sudah jinak. Sudah dipangurin. Gak dikit. Ya. Nggih wonten pangundhutan lagu menika Mbak Wulan Kangen ning ati. Menika lagunipun duet nggih. Duet kalih pengrawit madu kali sing paling ganteng dhewe. Ganteng isih enom jenenge Mas Roy. Ya kene ngadeg Mas Roy kaya apa? Pasti pianone gede dhuwur ya. Gede dhuwur lan jari kuning bagus pokoke. Isih enom. Terus enak. Bujang tanggung nih. Cocok nih karo Mbak Wulan ya ngadeg Mas Roy ya. Coba Mas Roy. Bujang. Bujang sama. Orang bujang sama nih bujangnya sok Mas Roy jujuran apa? Di mana pripat ya benar. Isih bagus bujang tanggung. Bujang tanggungan akeh. Caranya bujang ganteng bagus tuh nek tekek. Aku ora gumul. Ora gumul apa, Mas? Karo wong ayu tak ora gumul. Lah iyo. Sedape, kenapa? Wong ayu sampeyan iki ora ono sing masuk nang krediane. Aku gumul. Pasal aku iki apa? Jadi selera aku tinggi. Oh, berarti Tempat iki boten senenge Pak Hadi perkara wong jeblek. nggih. Senenge banci. Oh, niki senenge salah dikit. Jadi aku gumul karo wedok iku nek wong wedok iku wis bisa gawe karatiku. Aku ndek gumul. Oh, berarti jelas kan rayu Pak Hadi jeblek. Oh, buci blek nih, mesti buci blek banget. Mas Roy. Mas. Apa artinya aku cinta kamu? Artinya aku jebakan aku seneng karo kowe. Ya, Mbak, saya temennya seneng karo yo. Mas Roy, kamu kan orang pinter ya. Kalau 1 tambah 1 berapa? 4. Oh, goblok. Loh. Kan 1 dan kamu 2 anak kita. Oh iya betul. Roy. Tadi yang satu kamu, yang satunya Roy dan 2 anak. Betul. Betul. Iya. Oke kan, ya udah besi kon ngerayu bu. Mana sih? Ya. Nenek sak nenek iki patute bakal ngikuti. Oh bak aku. Orang apa? Aku juga bisa gandrung loh. Mangga kanca-kanca men dayengaken menika apa lagune mau? Kangen ning ati ya apa? Sama ora der-der kendaan. Yo tarik sor. Yo, kanca-kanca.
Ramene nggih jan. Biasanya nggih. Para yoga ki kompak-kompak. Biasanya nggih pasien nem nggih Pak Dalang nggih. Oke, enggak garis senamnya Mas Boyo. Nek mboten nem dinampakne Pak Dalang. Nek mboten nem nyambone dinampakne. Pateni bisa ngomong. Lanjut nggih Pak. Lanjut. Tarik sor. Aduh parah. Ayo Mas, bejak tanggung. Ya, Mas Rai. Roy. Suwe apik iki pokoke. Muga-muga cak dikin paring pangapura. Nggih. Alhamdulillah teng mriki niki kula seneng napa nggih? Bakule niku wah apa bayana. Kumplit mugi-mugi sedaya bakul diparingi laris semangat. Amin. Tanjung Kimpul dagangane laris duwite kumpul. Sing mriksani teng mriki sedaya masyarakat Lebak Barang diparingi sehat, panjang umur, murah rezeki. Sing tani nggih tanine sae. Sing pedagang nggih sae. Pokoke berkah barokah nggih Bu. Amin. Jibrak angger ndongakna wong apik-apik. Oh, semoga-moga suara selamat jekina. Tapi ndongakna awake dhewe ki ora bener. Lah pripun Mas Babar? Lah wong nyatane ndongakna awak angger bener, angger pancen dongane apik ki karo bojone ora tau padu rukun.
ngeten. Lah mulane pagi bae mergane dongane ora apik. Lah dongane pripun dongane? Lah kudu sing apik iki donga iki niki kan donga. Heeh. Mesti melalui proses, anggar wong dalu rezeki melalui proses. Kudu kerja dulu. Anggar kula mboten donga langsung dene rezeki, dipun ijabahi kali Gusti Allah. Heeh. Dongane kula manti Pripun? dongane kula donga kanjeng niki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima rozaqtana wa qina adzabannar. Silakan makan. Kan langsung di rezeki. Oh berarti niku kalau donga sing harus dikabulake. Iya donga makan kan langsung dikabulake. Iya, wong anu ke RB RB siapa? ribet logan. Niko ibu-ibu sing sami masak wau sing ageman merah ibu. Nggih. Ibu-ibu PKK dari Lebak Barang. Nggih. Pada nyanyi nopo nggih wau oh boten tapi ini pun lagu. Lagunya apa, Bu? Apa? Nyuwun apa? Nyuwun ciblek. Harus dikatakan. Oh loh, belum. Kalau kan wonten ingkang ngersakaken ugi bajing loncat buji blek. Oh, besi lecet, Bu. Nggih. Jenengan betul sing diplom. Heeh, niki sing sinden pojok mriki piyambak. Heeh. Jaipong diplom. Ngadil kene ayo Dek. Ya, Bajing loncat. Ya. Bajing loncat dipun aturaken ta. Pas niki. Nah, Wes pokoke perkenalan rin asmanipun sinten menika? asli dari mana? Ditakoni, Por. Statusnya apa? Namanya siapa? Lo Cahayu. Sugeng dalu Bapak Ibu. Nggih, lalu bis. Perkenalkan. Kenalkan Nama saya Ika. Ika. Nggih. asli. Asli sini asli Pekalongan, Pangandaran. Oh, Nggih. Pekalongan. Sama-sama orang selatan. Oh. Nggih, wong gunung. Gunung. Gunung tapi ayu. Iya. Sebelah kok kota malah Olo. Ono. Tes Status sekolah. apa? Kak Ika. Sudah sampun lulus. Alhamdulillah. Nggih. Alhamdulillah. Kuliah. Nggih. Enten pundi? Enten Semarang, UNER. Oh, UNER. Nggih. Fakultas itu nopo fakultas itu? Fakultas Bahasa dan Seni, prodinya Pendidikan Seni Tari. Oh, pendidikan seni tari SPD nggih. Nggih, SPD. Kula nggih SPD. Nah, sarjana pendidik. Kula nggih SPD. sarjana apa itu? Sarjana pada dolan. Sarjana pada dolan itu kamu lagi. Niki Ya. jaipongan. Bu. Jaipongan bajing loncat pun aturaken ta. Yo. Oh, tarik. Jaipongan asik.
Ampun kalian. Tukang kendangnya kali sing joget niku kompak. Kompak sangat. Kendangnya persis niku napa Jaipongan Jawa Barat joget ugi menika kados penari Jawa Barat. Ada pinter-pinter. Wonten pamundutan lagu menika Cinta Mulia dipunaturaken. Cinta Mulia. Sedaya peserta dipunaturi jumeneng. Disiapke ngapa Bu? Nek pas baris iki Bu cobi. Cinta Mulia. Sing kepringin sih Cinta Mulia. Sing lagu nika plus nika sing dipun garap kembali. Lagu lama menika. Sepasang remaja jantung. Ya. Ya, monggo. Singene tata ditata. Ditata sih kaya wong baris ki pripun Bu? Siap, bro. Siap, bro. Tegak. Upacara ya. Lencang kanan, bro. Sakanan. Lencang kanan. Kanan. Ya tulis seperti itu kenal. Kanan yang mana, Bu? Lencang kanan ke wajah penganas. Tangannya kanan. Ke kanan dia. Oh iya. Gabrek. Hitung ci. Itu di siapa? Sikil gantung siji. Hitung ro. Sikil gantung loro. Ya budi lah. Alias ngatang-ngatang. Mata-mata. Nyanyinya apa? Cinta Mulia pun aturaken. Merdeka. Merdeka. Siap. Sepasang remaja jatuh cinta. Pun aturaken saya. Jemudun sing nggih. Nggih.
Oke, mantap sekali. Mantap sekali. Bahaya nggih Mas Gawar. Bahaya patuh. Dasare niki kocok-kocok kerawitan di kompak. Kompak sanget. Nggih, penyanyine nggih saestu itu ayu-ayu suarane apik. Saya sedaya. Lagone napa Mbak Kami? Wontene kang ngresnaken kala podang kuning dipun aturaken. Oh, nggih. Podang Langsung kuning. napa ngangge bobo? Langsung ki mawon gempeni wekdal. Siap. Momon iya. Ya, tarik sor. Ya, podang kuning ja. Buka celok apa? Buka celok kau buka kibat le. Celuk bobo. Ayo Mas. Dari kibat kau buka. Oh, buka celuk. Oh, saking berat. Heeh. Ya. Buka celok mawon nggih. Buka celok mawon, ya. Ya, yo tarik sor. Esok awan ning omah wis ora krasa.
podang kuning wis diaturake luar biasa pokoknya. Pokoknya di kamar napa nggih kolaborasi. Ya, yang iki kendangane kok. Enten apa jenenge nggih Mas? Bojone goronan. Bojone goronan. Komplit. Komplit pokoknya. Wonten pamundutan lagu kula Gerajakan Banyuwangi. Sindhen nomor 3 saking mriki pun atur jumeneng. Lah, nggih. Pokoknya Ya, cekak-cekak. Banyuwangi orang ibu dalang kurang pas. Bojone bujang. Bujang nang kene. Apa ya ana bojone? Nggih, Mbak. Gerajakan Banyuwangi kadang-kadang. Yo, arek. Ya, tarik, Sam. Goyang. Oh.